Wong nomo masang aku tak kuwi orang pret ngisor. Orang mengisor iki putih ireng-ireng kulo orang mengisor jet. Iki lho ndur jenenge wong mengisor. Ireng-ireng ndur nah kulo ngisor. Iki wis pol. Wis pol yo wis. Tak poteli lho engko. Yo yo sambat terus. Iso. Yo. Eh. Wis ngecas ora? Kok nesek ndur, ngobos ora? Ngobos ora rungokno jal. Cing jajal cing. Ngobos. Ya nek ngobos ya didunekno iki kok malah. Lah yo. Manuk ae sing ngomong. Lah bosok kowe senen licin kowe. Bisa kowe. Ah. Mambu iki ngobos nek mambu. Ambune LPG no dindelpno ngene sik lho. Iki wis jek. Kano. Iki ketok sing ngekakno kok kecekrak-kecekrai. Eh. Tapi iki muni kok ngeses ngono. Ngeces ora? Iki lan tak jek. Ora ndak lho. Kuwi lho anyar. Piye iki? Ya jal jupuk sik jal. Aku mari ora wani ngene iki. Dia. Ayo Jul, dono kekuatanmu Jul. Iki pe mbok go. Iki kok akeh men iki sajene iki mbok go. Mati go apa maksane wong. Iki jane mbok ngol. Hele. Wis iki. Bodho. Kene iki padahal nek jupuk trimo loro telu. Iki kok masuk. Berarti kasil lah. Iki piye to aku iki jol mire. Mire dor kowe. Iso gentenan posisine. Dor jol. Nonlon jol. Iki para mendur sik oh kuwi. Nganu 6 ki lho cing. Peso 6 aja mbok acuso. Enek lupute wong suruh. Eh, lah kuwi lho ngono. Bener. Nah. Kamu sar jol ketoke. Iya, kurang jelas lah. Wes, lho, akhir. Wes, kat mau yo ngono. Wes. Dek. Sik. Malah dadi. Ya ngono kok. Lah dituthuki. Ketua rumah tangga. Jar. Iki aku korek. Iki mbok dan-dano kan. Hah? Mbok dan-dano. Ora udan. Mbok kompres kau. Hah? Ya kowe sing anu. Kok gak wani aku. Aku iki gak wani. Olah dajul. Kok men bajul, men mati bajul maksud teme. Muni anu jul. Ya kowe kono tak kenekno. Hei, kuwi anu jul. Apa jenenge? Kak Nosek. Pas ngene jul. Hei. Kuwi kak no dhisik jas lagi makan. Ini. Heeh. Aku langsung. Dajal kowe cing. Gak tangga aku biasa nang ngono. Ya iki soalnya kompor gede cing. Oh, tangga nang sing mati kae. Ora terus buh. Nek kaget yo enggak dong ngene tok koyo angel e. Wes kono jul. Masuk cing kowe cing, dono cing. Wah, aku nek anu nani. Lah yo. Kak no sik kuwi. Nek gudunge mirekno. Kak no sik. Wes sandeng. Oh, cetek-cetek. Lah, kok malah abu-abu. Bocah iki meh ngelem LPG. Debus dene iki. Ya, rebi. Eh, kita lo mlet dhewe lah, kok pembukaan iki. Ya engko saja kowe atasi kowe nek kowe iso. Wis gerer-gerer iki. Apa kok ora iso? Ngene. Ora kowe. Kono ndang. Ya, mre. Kis tolong mlet dhewe lo, Pan. Urung pembukaan iki. Dinyalakno sik, ben ngecis. Oh, dawa kowe. Oh, sing kaya tanggaku wingi. Tapi nganu wae, tanggane mrawet suwe. Ya ancen ngene. Kobong. Aja wet, dono. Kok ora apa-apa ya. Kobong meruntus. Eh, opo? Iki opo iki? Kuwi. Iki nganu. Eh, ngeten ngeten aja. Eh, ngono iki. Ya nek ngeces berarti kuwi nyalang. Oh ngono ya ya. Ati opo pateni? Kobong iki lho. Oh iya. Iya eh dipateni iki le. Ora he he. Kene ora ora anu. Hm? Ngene lho he he. Kuwi wis engko kek, kuwi engko kek. Ayo kene ndang gelar sing perlu diocaki opo? Wis. Perlu digoreng opo ora yo ngono. Tangannya ini gatel loh. Gatel. Silut piring lho.
Iki sekarat rek bojo. Masa tangane silet bareng. Ini lho. Kowe ukur-ukur aja mojol. Ukur apa itu? Ya Dik, ya Dik mah ukur-ukur silet wong e. Pas sampe mangkat, pas ke mangkat sik mengko. Tak kandani. Ukur-ukur silet yo, ya Dim yo. Iya. Bajul dilare Dimas mau apa Mas? Ukur-ukur silet. Mambu mosok jek ande. Iya kuwi. Bregos. Wes. Ada prete kabeh, Bro. Kuwi entar rap tipis kowe. Kuwi dalam ting. Tipis. Kabeh iki. Kak, telu ta. Eh, ngene pacakan loro, sing ora loro. Ben padang nek masak engko rasane enak. Lah. Nyapa, Dar? Kandel malah. Mata kuwi kandel, Cuk. Anjing, anjing. Masa aku ya iki? Iya dong. Yo kabeh, cing. Bro, kok tak syuting menan nek wis dadi yo. Ali, Bro. Siji. Ya. Ora mbas. Wes. Gerak mandor. Perem ya, perem. Nek dion biasane nek Jumat berkah lagi kok malah susah. Susah. Wes. Eh? Wes yo iki melek aku iki. Melek oh. Melek oh. Jul. Apa nih diri ini? Di video ini lho. Jul. Kenapa? Orang. Solidaritas rasa harap sih. Wes ayo masak. Ya di video ini lho. Ayo. Wes ayo masak. Wes pe. Wes ayo bro masak bro. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke orang. Gatel udah gage. Gak apa lho. Aku yo. Kita masak ya. Cek cek cek. Ji, Ro, Lu, rupanya pada kayak hantu. Lah iya. Wes patane sik. Kok ayo ngeceplok sithik kok rene ya. Lah apa ae kok. Meneng, meneng aja moga aku tak culek mata mek kok. Eh, aja galak-galak ndo nek keculek tenan tak aku enek kok. Muni ngono ora roh ujug-ujug yo. Amblok matane. Aja guyu kirut. Kontok ape jelek. Iya kene. Iya cuy ya, kene. Prank dong dan cuy. Iya pak nah, seret kena iya. Hei, kia apa lagi gimana? Saya lagi gimana? Aja dim nek nganu ko. Ben nganu, ben nganu. Ben nganu, aku mengu. Cuk, ini pada perah. Tenang aja, beri ngasih. Iya, rumput tak lek no kok. Iki lebih ye. Ora jablak aja. Gene ndi serembok lekno, Jul? Iki lho, sing kisor. Kene lho. Wis lah pombok lap-lapi kok malah blambang urip plonto ngono. Iya le pretenan le. Wis meneng ae. Geblek pre iki. Wong kowe kakan kedap-kedap kok urung garing kok e. Ya tapi preso. Lah iya. Wis tenan. Ora usah. Langsung Jul. Ndor, langsung ndor. Sacit ndor. Ora usah nganu. Wis dari iki mbok kelompok ngono. Iki rek gombal prai. Tersan ngisore, Ndur. Ndur ngisore. Jindote lah titik ngono tok ae wis. Ngono ae wis. Iki rek ya apa kae? Ya, iki lho jere mbok kok sapa. Pira apa, Jul? Ora. Oh, tak kira ra. Wis. Kowe iki aja nganu, aja kedep-kedep. Mate prene, Pon. Sek bro, cek pencet patane. Kayak kranjing pencet. Pandem. Kena apa masuk aku cek PC Jul. Lo mulai awal. Mulai awal lo PC. Masuk aku cek PC. Iya lo, aku mepet siji lo. Jul. Tenang tenang. Aku wis PC lah tapi los kok. Lah iya. Oleh. Kono iso melek kene ora iso melek, Jo. Ya saya. Wes tek tak iso ane sik iki. Pas pembukaan sik. Yesu. Kirman deh, man Kirman. Man, ngadep rene. Ora iso melek. Ora iso melek. Eh saya pembukaan yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah bertemu lagi di channel Dimas Herald, Bro. Channel Jawa sing. Jawa nih. Nah, oke Bro, iki alhamdulillah awake bakalan masak-masak lagi. Ya ya. Sudah berkostum seperti ini, jadi awake dhewe harus memasak yang lebih enak. Ki masak iki bakalan masak apa, Dor? Masak sambal terong. Lawe tempe, lanjutkan. Mati. Janda bolong, enak rasanya. Alah ya. Kuwene. Alah.
aku ndak iya tapi ya lho kok iso sambel terong lawoe tempe janda bolong enak rasane. Alah ya janda bolong ki tanaman lho bro. Ayo sekarang awake dhewe bakalan masak nyambel karo nempe bar nempe terus awake dhewe aku mau tak kongkon payake kerupuk kongkon ngene jul piye. Nek ngonten sing semangat ya aku ndelok raine mok mecucu wae pengen tak gapur igalon. Iya. Ki malah saiki ning padahal mau jawab iya kok aman. Kok saiki kok PC meripat jo. Lah kowe tak omongi. Eh lapi yo klambi lho, klambimu kae. Urung garing, ora usah melek dhisik. Eh lapi go klambi, aku mentak lapi go klambi, Bro. Pas matane ae lapi nggih klambi ora malah anune. Nah, tenang sik, pas beleke dilapi. Nah. Ora ngatasi sakit dijak ngepreng setan mesti. Iya. Kakan PC masa setan. Cil, cil. Ala PC. Kan tance dadi. Kan jenenge tance. Wes iya. Apa, Dar? Tance PC tak ya. Wes yo. Setan ben. Yi. Ya ji. Ya jebul. Pasilen di. Arek kowe. Ayo, saiki yo njang keke otas-otas kae gorene kae. Yo, wis iki dadi ocaki. Sodor, baskom men di sutake kae. Baskom kabeh iki. Bro. Itu yang ada bakalan nempel godhong, Bro. Jadi cukup tempe godhong kamu perlu. Iki langsung digoreng, Mbak. Iki sambel kan. Sambel kan? Iya. Nyambel kae. Langsung ae digoreng ngono sik. Langsung dadi pedhek digoreng. Ulek kok tak ulek kae. Iya. Kuwi carane. Kuwi mending dang dingan wae, panasi lah. Panasi. Yo wis iki goreng apa? Iki lomboke dikabehno. Iya. Jaler pora lambi nem. Wis ta. Pedes ndor aja sembarangan. Iya wis. Pedese lombok ijek pedese. Ijek kalah karo apa? Lambi. Nah, wis ngono ae. Hop, ojo kake ndor. Endor. Ya. Tak masakno sambel sing kaya nang omahku kae ya. Siap, Bu. Ben enak, ben entek. Oke, Bu. Wis masak ngene iki. Ya sih, Bro. Wis nek dicoplok iki tempe-tempene terus dipono kono. Oke, Bro. Iki sambelane kok bakalan aku iki lombok. Lombok terus kita terongin nanti bakalan kita. Bawang. Masak dipenyet apa dia pakai? Terus kita kuwi anu bring begene. Apa? Hati-hati. Hati, hati. Iki tempe mbus. Tempe mbus emang. Oh, iya, Le. Iki ora mbus, Dor. Iki tempe gembus. Iki dele. Tempe dele kok ngene. Kok men ora percaya, wae. Ajul, sing lucu, Jul. Oke. Okay. Oke, okay, yos. Kata-kata hari ini mandorku. Ngono ae. Kata-kata terus. Lu tekan lo jalak aku skobong tanganku. Gah aku. Karena Jul, kasih ayo. Paham Jul. Kasih paham Jul, tak irisannya berambangnya. Berambangnya. Ayo. Ini kita rapi di kamera ini. Ayo, woi nanti kan Jul. Iso, keto. Kelaru. Ini kita cekal kita gua malah. Ayo dikit Jul. Ini sempat sih ini, aku sih. Dor, cerek Dor. Ayo. Kalau apa-apa cetek nosek, nyalak nosek lah. Kita lagi nyalak nebenain dor nyalak nebenain dor rohani aku rohani aku wes lo yo nega yo kilo gue damen apa tapok lo mas sosok kayak mau kayak mau ngono terus yo yo ada dong buk raya kue wingi kayak latihan debus ngono kok gaya yo macam mana wes kompor jo ayo dor ada dor ini yo yo aku wis entek contoh lho ya. Alah kok malah kompornya rusak. Mbok kotosi pe anakku ngerti maksud tem. Gitu toh. Wis tak njeng toh. Kalau mau kobong tangane tok jul jul. Wes ben anjo sapa ndor. Ben yo iki lho. Yo ora ngara mati yo ora ngara. Kuwi lho golek godhong kae lho. Ngadek kok. Ih, kok masuk. Garing ndi tak yo ngono. Kompor terus, Bro. Mumet iki. Yo. Kare kompor iki kan berarti kompres mandor kalau Bro. Geblek mandor iki. Kompres apa? Mbok kompres kowe no. Angene koyo ngene biantere. Aduh. Kok kuwi opo madeng. Silite bajul kena LPG licin. Ayo. Karet. Ayo. Gung. Wong wis kok suwas. Wes, cok tak paten. Dar, goblok. Dar, waduh. Dol ayo. Wes, gua jul. Kae, kae nganone dadi. Atau kasih kae lengo, tak gorenge. Bawang, bawang. Kae demo kok mesti ngene terus. Ngono. Wes yo.
perkara geni ra barbar. Wes ayo. Minyak kuwi. Jol Junga, wes kowe ngomong karo Junga. Minyak. Sto, kowe ngomong karo Junga tak anone aku. Wes yo. Aha. Usahakan apapun Junga. Atasannya aku nek masalah sambel. Siap, cingli. Iki anu goreng sambel sik. Iya lah. Ya tak goreng sik. Kaya diulek iki masuk, ra yo ngono. Tak ajakno sambel. Emo ora nggowo anunane? Apa? Sira-sira sik. Sapa sing mbok nganu alat-alat? Bajul. Ora. Kurang sido. Bagi tugas lho ngene iki. Awake dhewe iki. Aku mek mandur blonjo, bajul ning omah, nyiap alat-alat. Terus aku iki lagi teko. Perancingan. Eh, kita tak masak no sambil sing kaya ning restoranku kan biyen yo. Iya, iya kok ngeceliwe sak kowe. Tat. Ya, sok kok. Kok ngene nang dor-dor. Yo enggak bos. Iki amis kok tempe 6. Mandor ngene emosi. Iki nanti goreng kalau kotak-kotak. Sabar, bos. Sorong. Wes aja kabeh kuwi wes. Getir. Kita apek ya? Itu apek ta ya? Sare kono. Wes. Yo, wis nanti sempurna iki. Ayo. Iki dibakar ya. Iya, sing griya iki nganune. Apane? Iki lho otomatis. Ya wis kurang size 6. Aja sak banyune engko mlethi kancane ning ngono. Nek restoran 2 tahun iku. Wah, iya. Remeh, mecek. Tapi iki kok bledos. Yakin bledos iki. Yo. Terus mesti kabeh bledos lan gas. Kuwi bisa sing gak opo kuwi? Gak boleh. Buriah ya, yes. Apa ya? Gulek. Eh, apa? Apa kue? Geblek. Hei, cilek nadar. Cilek nadar. Cilek nadar. Eh, yang ini jelah. Lah, bledot apa? Apa nih? Gini rapopo loh! Ayo tonceng! Tenang seru patah ini kuih gini nih orang usah loh nek kena iki loh bayar masa kok ngomong terus? Hai hai bro oke kekesian gini deh tapi apa iki go? Tapi jas lo apa iki go? Buat amel ya wes, hei, bro, anune lebokno jul. Duh geblek kuwi lho. Tomat. Sepe muni kok. Ya ki ulet tocing gosong lho. Nang sik. Iki anjane sing maring anu, bro. Paniki brak-broke kok, bro. Hei, sanggongan tas ki piye? Apa ki? Lah, yo melali ora gowo. Pancene plonto. Wis dicelek kene nek no. Yo wes. Ben alom. Lah kok dadi lebokno tomate, Jul. Engko ae. Lho, saiki cing. Dari nyak engko ae iki. Iki diulek sik, kebulek lagi nek wis iki seroto kabeh lagi iki. Biasane nek aku nyambel ning restoran ning ngono. Manut to. Ya wis manut to. Iya iki manut. Soale biasane ngono ya kabeh ya. Iya, ya manut to. Sidir iki karo cing. Ya wis. Apa model piye kene? Ora enak tak giti kowe tenan. Nek pas aku yo kabeh langsung tomat, bro. Nek jiblet. Lah aku tameng lur. Kagak tameng licik aku kudu ya. Kowe yo jal, kowe yo jal. Kowe le. Wis enak sing rehno. Oh yo jul. Kita kadang nek mbroke gedhe iki ra enak nganune. Apane? Terus isine dua udunen kowe. Wes. Lho, Bro. Wes kuwi kalau meneng kok. Wes kalem. Kalem. Wes manut. Manut ae, Bro. Iki wong burape keuti yo. Keuti lele, foto iki. Kayak kene tak lu masih TikTok. Lah iya. Nek mayurene lah opo endo. Lah kok di. Lek kepengen nyekel tempe kok mundur. Maju lah. Maju. Gue goreng tempe mandor. Yo. Iki tempene, Bro. Lagi ya. Manut iki. Cetok iki enak iki, opo. Aku kene aku. Ora. Kok kene ora kepikiran ya nek bumbu saset yo. Ya cepat saji ae. Iku ora leren blek-blek opo kok. Takore lempok opo mas. Ayo. Pusing iki.
Ayo, ben ayo ulukan ne ben. Hei, kulo langsung ulakmu to ya. Kuwi ya momot. Wis kene jul. Jul. Lali kabeh. Biasane pas nek kerja kae. Ya ya jul. Pateni kuwi kompore. Enggak usah, enggak usah. Hah? Yo. Sithik-sithik. Lengane kate sithik gak apa. Gak apa pancen yo kudu anggo lengo. Tomate persiapan. Wis dadi lebokno. Oh, sik ah. Yo kan yo. Sabar, Jul. Wis sabar, Jul. Abot, Jul. Ngono kok jerem 50 kilo enteng. Nyekel cewek samune kok abot. Anjane cahike kencang. Yo. Kowe ya kencang. Piye? Lah kalau ngomong dhewe, aku lho 50 kilo enteng. 50 kilo enteng. Walah. Yo, sik. Lidung gawe ini licin pelonto aja nih. Dia ulek keke. Nek ulek kena. Rene, nek ulek rene, nek ulek rene. Yo nek jare Bambang biye ni yo. Nek ngulek iki kudu wong siji. Wis roh. Wis roh sing li. Ben enak rasane. Ora enak omongane. Aja gosong kok. Ben ndor. Eh, ulek mati. Matane dipane. Gak ora. Ulek ndor. Wis ayo. Wis cing. Uyah. Lho, eh trasine kobong lho. Jupuk Jul ku Jul. Ning isor ku lho. Temblongo ngono iki. Pakai kono panjen. Wis aku jupuken. Iki ki adonane didelok. Parane mengguri ya, ndo pala parane menjeru. Jopo menjopo. Kayu lho. Ah. Wis, kang isor, kang isor. Ah. Ah, malah menjeru. Iki iki iki. Ki apa uyah iki ya? Ya wis. Ya. Apa tangan Jul iso Jul Jul. Panas, Bos. Panas. Pecik. Aku nyambuh temen iki. Kalian tahu? Ngeledek. Ngeledek. Bismillah. Piye, Jul? Bahane ilang. Piye ora usah. Piye tomate ulek uyah kok? Uyah apa lah? Ya ulek, ulah dikis. Ngene taran ngulek ngene lho nek nyeles ora ndur. Delok oh, nek bang ngulek kak bojone mi ben ora nganu. Ora iki. Ndak bojoku ndur. Aja nek layah kelesu ben rasa njegakno sambil korek bojone. Iki di nganu ya, dikoceki ya. Iya. Tarik operasi, iya digoreng masalahe. Enggak domba. Masuk diri saya. Domba diri. Sok sing bilang. Senggere vitamin ya kulite ndur. Nang dinggon makane nek iki mau amane iki iki mau ya lho ya. Apa nek pon? Ku lho. Operasi. Operasi. Ilang nih. Mbok kene dhewe. Ilang. Dicet jomblangno, Jon. Jongkang kene panas. Ya Allah, maksudnya jongkang ngene lho. Aja omong sik to ya, ya. Digoleki ngono lho. Aku mau takut jongkang ngene tok lho. Aku nyuting anu bingung aku, Bro. Sik, Bro. Wes iki. Yo mate. Wis kalah temen lho. Wis kok iso stok. Wis ono, wis kok iki. Rono. Sak aja sik, sik kene sik ono sor. Wis ora apa-apa cing langsung cing. Kurang ambut iki. Kacan kosek ae, Bro. Eh, hey, deblek. Langsung anu ae, bunder-bunder ngono lho penak. Bunder-bunder. Iya. Eh, langsung ngius. Wis padha lah. Halo, Dor. Masker putih kan ngene. Jul iki dicerus ae, ayo. Langsung sing akeh nujul sitok-sitok kok telek. Lah, loro kan ngendang perdang wis. Ndang goreng liyane. Nah. Awas hati-hati, tokore licin mbok anu. Ora. Kok mbok lukai? Lah iya. Lukai kenapa sih, Bro? Wis Bro iki tak potek dhisik, Bro. Kamu bubar sih aja. Ambune lho wis krasa, kudune paham ya, ambune wis apa apa kudune paham, masalah enak orane paham. Ambune kok ngene kok. Ki jek enek apa ora isine? Kuwi ora mbok entas ae. Apane? Iki lho nang digoreng. Jek pon ya. Iki goreng ya. Ya. Kene sendok. Tak goreng kowe kok. Iki piye iki? Iya apa lah? Hei, nanti kan gorengan wi. Hei, cing. Hei, cakil lola merah. Kan goreng, jil. Lo, kip ye gitu. Cakil macam saya udah lego lo. Pakai nara nara jil, jil. Macam apa nara jil? Tele. Tele. Kurang minyak eh. Jadi tambah no. Saran ni pilih nak kurang. Ya, aku pengen foto kreatif dulu, Bro. Wis tak cepetan apa ya. Jadi untuk dirimu selama dan mantul. Kene bakalan nyambel iki delok. Sing nyambel sapa? Cing li. Nah, iki omong ya. Wis. Itu pergi dadi anu, Dor. Di apa jenenge? Mbah. Mak Damis kok ngengi sambel e. Usah.
nyambi dhewe. Iku lho kene ngentekno, tenan ora ndak? Ngentekno baski, tenan ya. Sesuai ya. Asu. Asu kok. Satu lagi ya. Ya, gedhi iki lho. Gedhi. Oh, iki kan saiki kanggo lalap, iso dipenyet. Iki kok dipenyet. Mosok iki kanggo lalap. Kena sih. Iya kena dong. Kena. Lagi ukulannya wah, kita mesti kasihnya nih gue. Oh rabos. Pedes. Ganti ketok kok malu ketika kok dikreh. Kok bolong kabeh iki mesti anak uget-uget. Ya apakah ini dikerambok anu kan orang ngerti. Iya ya. Ditempes noto. Nah, ini blung-blung no. Iya iya dong. Mosok eh. Gue kan cempet gue. Ini ya. Iya berarti kan gak bisa ngelok. Jerone. Oh rabopo. Ini ya. Iya. Wes. Bedenggul kok senol iki bagi papat wi. Wes. Nah, ngono lho, gedhi yo, Jo. Lah kok yo gedhi-gedhi kok, Bos. Iya. Heeh. Bagine yo. Heh, bagine. Ngene yo. Heeh. Bisa, Jul, aman. Aman. Iki mbok tambahin ora apa-apa, Jul. Langsung mati gak apa-apa. Apa kuwi? Ora mateng, Jo. Wes, Bos. Iki warnane emang ngene. Kan bumbune. Apa urung mateng pian neh? Gosong go. Sing anggo terasi ora ki apa nggo blabang. Wah, panas. Terasine ilang kok. Blabang lho. Ndik iki sesuk dipersiapno lho. Ndik iki ki koyo plonto kabeh. Iya. Apa? Ku lho. Sopet, sing anu sapu. Sapue lali. Iki irus-irus yo lali. Cilekno kuwe lah, wis tak cilekno mung gedhekno kok. Cileki parene lho, Jo. Sopo necing? Tembuke mati. Hah? Ya Allah, iki urip picik lucu. Matam pece kok. Wis lebono kabeh jul kuwi jul. Iki wis jos sak menah ya. Ya. Piye? Sak menah ya? Ya wis cukup. Wis lebono kabeh, kok bar iki nganune jul, apa jenenge atine kuwi? Balas sampe kok enak jajal din. Eh, sing. Eh, sik berki dipenyati anggo anu, Bro. Dipenyati anggo anu. Terong. Wes. Ben sik arek menggoreng-goreng terus iki. Ya ngene iki. Celap-celap wes. Enak. Ya wes. Wes. Ya, di anu copoki cocok jul kuwi. Anggo goreng. Wes. Tahan bleh. Wes, sik goreng anu. Rasa. Sik, Dur. Disek iki. Iki lho. Iya, wis. Disek iki gosong. Wis, Bro. Sing ngantos lho. Gosong iki. Gosong delok anone mbokku. Gosong iki. Pajane ndel sundel. Pajane. Pajane gosong, Bro. Mambune iki. Wis. Pas sok kabeh kawong. Sokane kurang-kurang iki. Ini yo kurang kene ra popo. Kalem malon ngene lho. Lho, pas meneng kok. Kok kan dimangune iki. Ketek duwe nganu kowe. Iki mau tabelene, Bro. Wis kuning. Tabelene meneh. Sembarang jajal. Mambek iki foto sirahe bajul. Eh, goreng anune Bro terongnya. Alum joyo. Iya pancen ben alum. Ben alum ya, apa dilek nang kene. Iki butuhe alum tok. Jene nek trasine mung enak. Di trasine mau. Cacer jero lho. Lah iki apa lah gorengnya? Dibakar neh kene. Tapi wis dadi. Iya. Gak kene. Saiki wis syarat tok ben enak aku. Alah, iya dong. Eh. Ngono, ini ciker itu cedok terus. Carane aku. Sesuk nek masak aja lali terusene yo. Sing tak pasrahi man, sik mandur sapa? Bener lho Bro, nek mongki awake dhewe iki wis berbagi tugas. Aku mandor blonjo ning plaza. Perjalanan koma iki hampir ana 10 menitan kan. Ke plaza rono ben bisa menawi mau bajul nang omah tak kon nyiapke alat-alat. Ngono. Delelek.
masakan kene bendi no cuk. Selali. Yo. Yo. Yo terus cacahe. Eh boy, yo kok demang yo dicek wangi ngecek yo. Lapo. Aku modal pertanyaan jul karo kowe. Berbagi tugas jul, Pak. Jul masak sing rapi, yo i. Yo. Aku wis ngono ae. Teko kene. Tolaran kiri. Kaos cekak metotot. Kaos metotot aja. Aku senengnya sing ngapret-ngapret iki. Lu tank top ra yo lek aja ubeng kelasa. Ubeng noh. Jen Bayu. Heeh. Nah. Aku neng ding. Eh, sambel wis mbah piye karepe kelicing ngono, Bro. Enak iki. Mandur iki. Iya. Masakan sambel ambek bojoku enak kayak micing ngene. Masa iya? Lah, tapi aku mau bojone mau ngono. Aku lah bojone. Masa iya, Dan? Aku ora ngomong ngono. Lah cuma ngopo besi aku? Lah, kok besi iku bajul iki aku. Aku ning kene, Jo. Asline kok seneng nek rumah tanggane goyah. Eh. Dijajal tidur. Dijajal dah. Mancing wih, mancing wih, dendam aku apa mandar nek apa dendam aku cuma ngono yo paling gak iblis ise ora wong aku jongkrong mandar kok ngono yo wes jongkrong demi ke samping lho aku iki lho Jo nek siapa jajal sambil pura malah brek brek ora ketau lek kuca iki kok lah iki masak leren sendok e yo sendok ora nggo iki iya jembeleng lek ngopet. Terus, gak kowe maru kan tok maru dolan HP lek kowe mesti. Iya. Ora tapi kan wis tak cepak sing salah kan lho. Ora, jembeleng lek ngopet. Lho saiki lho kurang sitok ae kok. Kurang loro. Loro ae kok. Lho salah lah. Sitok signifikan. Yo ora. Sitok nek. Serok. Iki bekane ilang ngene. Serok tapi kurang sitok tapi penting yo. Kurang sitok ndek iki yo kurang sitok. Sapu. Sapu mbok tinggal. Iki yo neh sapune rene kok. Ngapa nek? Gawe sapu iki. Ingat. Dek lu kontane opes iki delok pricing jare sing. Oh iya, tarif. Sapu ning utak. Senen iki kabeh iki pemain iki. Yo ora, senen-senen ae, Bro. Soale delok iki jemah. Jemah ra berkah. Malah susah jare iki. Dajul men, mbok salahno. Ya. Ora, Bos. Keraro ki ngene brengose sampe ngendut ngono. Wes bro, bensin nek ono. Ditambahi terong GS. Masuk. Dinjet-jet lah anjing. Wis dinjet ora sambok sampe lembut nang wis kena tok ae. Iki piye, Bos? Tambah minyak ora? Saya coba. Wes. Wes. Iki disok ora iku? Enggak usah. Wis sisa, Dor. Oke. Wah, lah lah. Nek iki sedep iki jenenge sambel terong. Yes. Pokoke ndor. Mang jarene piye sambel terong, sambel tempe. Sambel terong lawa tempe. Terus apa? Cingli. Bolong enak rasane. Alah, mati. Hihihi. Wah, pon. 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 Apa? Apik, pon. Apane? Grenduwe. Pe kok kene ndor, kok kene. Iki sik jul bar, sik. Wis syuting mandor. Wis ayo. Tekno. Kok kene. Kok samping ngene lho, sreng dadine ngono anjor. Nah, dadine anjor. Genine kurang. Genine iki kudune nek goreng kerupuk nganu, Bos. Apa? Ngenteni minyak panas dulu. Ya kene wis panas. Aduh. Nah, jangan iki terus. Ngentase piye? Sithik-sithik ae, Jo. Iya. Eh, Mas. Ngentase angel mase ya wis ngira. Kuwi iki urung ijo. Wis urung. Wis kuning iki. Lah kok kuning meh mbok gua alasan. Kudune iki kuwi jek atos ki nggo ngepi yo. Wis yo. Alah mati jul wis kok. Enggak. Wis langsung kabeh jul. Kabeh jul, Ba. Kabeh. Ah, wes. Ya, ora arek. Ketokno ndur kon kuwi. Terus. Tambah minyak saiki. Ya, tambahi ono. Tambah ono. Langsung. Tuh, wes. Kleru bas iki ya. Wes, Ben. Suwen, Bro. Soale nek erok-erok kok, Bro, sithik-sithik malah mumet.
rada gage bar. Pedes rasane. Gak apa-apa, pedes lah. Penting enak. Rasane. Iyalah, wis tak tok digarap dawa. Mati. Iki ning pondok diajeni ning kene diyaya. Wis rasa dibas nek kuwi. Cing. Kok blablasen. Labi ini rusak. Wis kuning iki. Wis kuning. Urung-urung. Kosong-kosong. Kosong apane? Aja didingi. Taek pokoke mbok didingi. Kok kosong kulo ngedana, cuk, penco. Wis. Wes tateni, ngene. Wes tateni. Sesone lali ya, Jul. Yo iki. Terusno. Heeh. Ki pengen dipecat secara tidak hormat ketoke. Apa men, tetep bosok. Wes iso lali meh, Jul. Ora. Jul. Jane gak sehat, Bro. Jane plastik. Jane kene gak sehat jane. Wala. Wis mateng purung ngetik cilik-cilik lho iki. Pancen cilik-cilik mbok kon gede. Alah jajal nek. Aku ra. Ki mau jajal yo ora? Jajal. Wah, banyak apa tapi. Ora. Wes, wis dadi. Wes iki. Wes bro saiki apa ya? Apa de siap-siap nyeting tempatnya. Ini dong. Alhamdulillah. Iya. Saatnya kita makan, Bro, ya. Kita rasan-rasan, Dor. Apa? Apa sih ngerasan nih? Ndak. Yo, sebelum kita makan, mari kita berdoa menurut agama dan kepercayaan masing-masing, yo, licing. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima rozakana wa qina adzaban. Amin. Monggo sedaya disambi. Yo, wis. Bismillah, Bro. Bismillah, Bro. Rasanya kerennya sekali, Bro. Sambil lo coba. Sama makan itu ya, kurang usah. Kayak kok mau matan ini. Senengane kok. Kok ngomong sarua ya, Bro. Bisa kayak saya nanti. Sebentar main, Bro. Sambil piye rasanya? Nah, ya. Ayo. Gak usah, kalem. Sambil enak, Dor. Enak berapa? Nek ora enak sesuk wis prayae. Enak, Bro. Jeng, Bro. Nggo pete lho. Petene jenggo lho. Wah, nggo iki aku, Lur. Nggo ngono. Apa jenenge kuwi lho? Apa jenenge mau? Iki apa? Terong. Terong teh. Terong. Terong ungu. Terong janda. Kok gak cepet men kowe nek ngomong ngono kuwi. Eros-eros lali. Sembeleni nang. Wayah mangan, Lur. Iya. Bismillah. Tempe. Benar, ya. Usahakan karo kebut-kebut ya. Ora rugi aku merantau nang restoran telung tahun ya. Ya oke. Sambel apa anu nang sambel. Karo terongnya, karo jualan. Tempe bro. Pinter nyampe bro disini, bro. Pete kok mau buahin, Dor? Aku itu ya, lho. Iya, wes hati-hati. Iya, ngeluki kan jadi dihormati man pete biring, Dor. Kok? Yang dihormati yo lali ya, Eros serah digondol. Eros nahas. Terus kuning, nak patahnya. Oke! Kuning, Gi! Terus kuning. Tapi enak, Gi. Iya, ora. Ora sia-sia. Tapi yang masa anek ini gak tau gak enak. Enak, kan? Enak, bro. Jeng remeh kucing. Semua. Tapi emang sambel ini istimewa tenan. Bukannya sombong sih. Restoran 99 nih, Bos. Apa? Ini dingone. Kali emang dirimu pernah ini gak sombong sih? Gini mbakku. Ini? Papua. Papua?
tapi dagingnya ini agak agak beri-beri ya. Sambilnya aku juntek gitu. Oke, terongnya itu aku seneng. Astagfirullah. Ngombe ini enak lho, Dim. Hati-hati lho, Dim. Cek bro, tak ngombe bro, cek duen aku. Ya caranya piye ngono ae. Suting, Dor. Arepan suting. Sik, bari tak nyuting aku tak ijik sik. Nek ngombe lho. Wes to. Aku pengen nyuting. Yo. Tak suting ya, Bro. Dari cedak ae, Dor. Mangan sing enak, Dor. Terima, Dor. Wis sambel ngakeh, Dor. Ndak perlu iki wayah mandor, Bro. Heeh. Ini nyolek sambel ini, Dor. Yo sik kok. Iki lho, tak cukuke terongku. Bismillah. Rasa? Supel. Acing, supel. Supel. Aku langsung akeh. Iki lho. Pete, pete aku seneng kok. Tak karena ndek mau tomate digurino yo. Iki iki cak sambelmu kurang akeh cing. Kowe iki piye? Wis nok. Ayo. Iki lho, telu. Ndi? Ana. Tumpuk ana. Ayo. Situ sudah. Ger. Mantep ae, Jo. Sambelku dhewe. Aja mulai sak urung entek iki. Ayo, Jo. Oke. Ayo, Jo. Situ-situ ae, Jo, kalem ae yo. Aja kaken. Sidik wae, sidik wae. Nah, sip sak pase lambe ngono wae. Oke. Bajul nih, Bos. Endor. Senggol dong. Gampang. Bismillah. Ayo sejauh satu anakku, Dor. Kerupuk ya, Bro. Kerupuk ya, kerupuk apa nih, karena kerupuk pesta. Warna-warni. Ini, Dor. Cedak ke, Dor. Ini di pemirsa ya. Sambelnya ngakeh. Sambelnya dulu ya. Sekian aku cukup ini, Dor. Sedak lagi ini, Dor. Sekarang pemirsa angin ben ngerti. Bulu aneh dulu, Bro ya. Pemirsa ya anak sopo. Pemirsa ya anak sopo ae. Oleh sop. Membawa kondisi kalau sitok-sitok. Bismillahirrahmanirrahim. Main apaan, Bro? Lanjutkan. Sambelnya. Kakak enak pedesan lho, Dim. Enggak pedes, Dim. Enggak pedes. Enak sumpah, Bro. Legi. Pinter licin. Sambil emakku kan senangannya legi gitu, Bro. Ya udah. Oke, seneng banget aku. Sambil enak, Din. Enak. Maaf, aku ngomong, Bro.